Coba Mbak Lintang Kairose sing saka Kediri. Yo, ya Pak. Terus pundi menika? Ya, kowe nembango karo ngadeg ora apa-apa. Ya, wis. Nggih. Nah. Nyun sewu nggih. Ya bawa nganggo bawa ya, Nduk. Terus pundi? Nganggo bawa ya. Nggih, sak menika niki acaranipun menapa ta? Oh, iki bersih desa, Nduk. Bersih desa. Bersih desa. Nggih, sak menika sowan dateng sowan dateng desa pundi? Ngiri. Nah. Ngiri nggih. Ya, Kecamatan Karangawen. Kecamatan Karangawen. Nderek Demak. Nggih. Kowe iki sekali-sekali ya sapa-sapa Jawa Tengah aja mung Jawa Timur. Lah nggih lah mboten dicakno dos pundi? Ya, gampang kok. Ya. Nggih. Tanggo apa aku urip kuwi tanggo apa ben tak nyenengke wong-wong iki kanca-kancaku geno nyambut gawe. Kula pengen mendoakan Pak Dalang. Iya. Boleh nggih? Iya. Nggih, mugi-mugi warga masyarakat Karanggawen nggih. Ngiri. Oh nggih ngiri, pangapunten. Ngiri Karangawen. Nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Ngiri Karangawen pinaringan panjang yuswa sedayanipun. Amin. Mirah sandang pangane. Amin. Ya. Terus napa Pak Dalang? Nggih. Pokoke sehat-sehat sedayanipun. Amin. Tambah jaya guyub rukun. Amin. Tepuk tangan ya. Terus pripun niki Pak Dalang? Ya nembangon lho. Anu nganggo bawa. Diaturke karo iki iki Dukuh Ngiri desane iki ya Karangawen, kecamatane ya Karangawen. Nggih. Dadi kecamatan karo desa kuwi padha. Sami nggih. Ya. Derek Kabupaten Demak. Lah nggih. Lah wayang kuwi jedule saka Demak. Demak. Lah niku sejarahe dos pundi to? Piye sejarah iki lho, wayang sak kothak iki lho. Kuwi asline sing jedule saka Demak para wali songo sing gawe. Nek piyayi Demak ora wayangan kuwi ya banget sing urip ngono. Lah nggih, leres ngoten niku. Ya, mergo jedule pertama kali saka Demak ora kok saka Boyolali ki ora. Iya. Nggih, samenika masyarakatipun nggih antusias lho nggih. Tasik jamiah menten dereng ngantuk to nggih Bapak Ibu? Dereng. Dereng lah nggih, kuwata sanget. Wah, akeh to penontone. Lah nggih to jenengan madhep to? Wah, aku ki ora wani madhep nyang mburi ki mergo aku ki pekewo ngono lho, rupane ki elek. Rupane bagus tak pamer-pamerke nyang mburi. Lah jenengan niku lho bagus, sinten sing sanjang jenengan elek. Nggih. Apa yo coba aku anggere petuk yoga kuwi, sik kuwi rupamu kok elek Mas yoga kuwi cangkem elek-elek. Niku iri kalih jenengan. Heh? Iri. Piye-piye? Iri. Iri. Nggih. Ngiri ya. Lah ngiri, oh nyati yoga-yoga kuwi nyati ngiri ya kaya kaya desa iki lho akeh wong ngiri biyen iki. Mergo kemakmurane masyarakat ki nganti do ngiri, mula sok nek rejane jaman kene iki tak jenengake desa ngiri. Ngiri. Nggih, leres. Ya, lha bawa apa? Kula pengen bawane gerajakan niku lho. Ya, gerajakan. Nggih, slendro nggih. Ya, slendro. Gerajakan. Slendro songo, ya. Gerajakan. Ya. Pripun? Ya, coba. Membiat mayone man. Matur suwun. Ya. Suarane gending bala biangan nyeram yai no swantara Banyuwangi Kulon Gunung Wetan Segara Lor lan kidul alas angker hangkaliat liwat Belambiangan Belambiangan Aja takon seneng susah anti sangga. Ya. Tanah India gumelaring gumelaring taman Sarinuswan Tara. E pelambiangan gumelaring taman Sarinuswantara. E pelambiangan gumelaring taman Sarinuswantara. Dilajengaken nggih Pak Ya, Danang? oke. Langsung saja. Gandeng tangan ring pinggiran, pinggir pesisir Gerajakan. Bisik-bisik semayanan, make janji urip yarang. Sir-siran andi pianyangan gending asli Banyuwangian. tangan untuk Mbak Lintang Kairo. Mas mike kurang banter loh, Mas. Wah, suarane apik. Piye, Nduk? Mike medap-medap niki. Wow, banter iki jane. Wow. Mike. Nggih. Piye kurang banter? Wow, nganu medap-medap ngoten lho. Oh, pedot-pedot ngono. Cek cek. Oh, ya. Ngoten lho, Mas. Ya. Ya, makasih. Nggih, matur suwun. Ya, matur nuwun. Ah, engko neh. Nggih. Saiki Mbak Heni. Wah. Mbak Heni Kusuma. Hani Kusuma. Saka Tulungagung. Jawa Timur. Iki kancane Lintang Kairo. Aku arep njaluk bajing loncat. Ya. Ya. Nggih niki langsung joget mboten nembang riyen? Ya nembang sik no. Nganggo anu nganggo bawa. Ha iso ta bawane? Ya, nek ora iso bawa ya langsung. Nggih, Pak niki saderengipun kula atur salam riyen nggih. Ya, salam sik karo piyayi-piyayi ing Ngiri. Heeh, sedaya warga desa pundi wau? Ngiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kompak. Mugi-mugi sing jawab salam utange ndang lunas nggih, Bu. Iya. Engko nek wis lunas nggih utang neh, Bu. Ngoten. Mugi-mugi sedaya sehat. Mugi-mugi sedaya diparingi rejeki kang kathah barokah. Nggih. Sing joko-joko ndang ketemu jodone. Sing rondo-rondo ndang ketemu duda. Masa pengennya sing rondo-rondo iki pengen brandang. Brandang niku nganu, Pak. Apa aku mudeng aku. Napa? Nggih niku pokoke. Heeh, pokoke brandang iki pokoke Joko cilik ngono. Joko cilik niku brandang. Sanes anu jagung mlethek-mlethek nika. Ora. Kowe kuwi ya ndongakno awakmu dhewe ndang entuk jodoh napa ora? Nggih, amin. Niki masih gender niki napa pun. Oh dereng. Ya. Nggih niki langsung? Ya. Nah, nganggo bawa ora, Nduk? Ya nek langsung ya ora apa-apa, nek nganggo bawa ya ora apa-apa. Langsung mawon nggih. Ya langsung. Yo sarone Mas. Ya. Ya larase pelok ya jaiponge, siapke. Ya. Bajing loncat. Kampian sinden ki enek petingane dhewe-dhewe. Ana petingane dhewe-dhewe lho. Ya jenenge menungso kuwi ora ana sing sempurna, iki petingane nggon iki, petingane nggon iki, ngono kuwi eneng dhewe-dhewe. Oh nggih, petingan niku napa to? Petingan iki anu penonjolannya. Oh, penonjolan. Ya. Petingan. Nek pomo kowe kuwi nek tak ingeti ngono nggon gerak ngono. Nggih. Ya. Ning ngono aku sinden kuwi ya nek sing bentuke ya gerak nggon tayub niku ya eneng. Nggih, sinten niku? Mbak Ika. Mbak Ika wau sing pundi? Sing kae. Lali. Mbak Marika sing tengah lho, Nduk. Oh, sing tengah Mbak Ika. Nggih. Sindene cantik-cantik. Cantik-cantik no. Sindene padang-padang kok ora cantik-cantik iki. Ora jalan lah cantik. Wong dalange bagus kok sindene ora cantik lho iki. Oh, ngoten. Oleh dalange bagus sindene kudu cantik. Ora. Ning cantik-cantik iki ya kaya kowe, kaya anu ngene iki nek masaku nek muni ngono kepenak. Anu monggo para sederek, ngene iki masaku ya penak lho. Masalahe masalah iki wonge wajahe ketok apik dadi wong ya ah nggih. Nek sing muni iki pomone pelem ki wis ketuwonan ngono ki masaku ora sing muni karepmu ngene iki. Karepmu nggih kalih dibaten nggih. Monggo. Yo diaturke monggo Mas. Yo. Matur nuwun lho, Han. Injih, sami-sami. Waduh. Niki sampun? Yo neh kowe engko kowe karo Lintang Kairo ki dua-dua lagu-lagu iki. Ya. Ya. Saiki kowe nembang. Mau tak ijek gerak. Saiki kowe nembango. Ninggal katresnan. Ya. Sapa? Hani, Hani Kusuma. Ya, Nduk. Gek ngombe. Oh ya. Engko nek Lintang Kairo imbangono katresnanku. Wah, ya. Kowe ninggal katresnan ya. Nggih. Kowe tau tresna-tresnanan urung? Dereng. Urung. Dereng. Aja tresna-tresnanan sik. Lha napa? Mari mumet. Oh, ngelu. Aku kuwi wis tau tresna-tresnanan karo wong kuwi mari mumet dasku malah. Niki agene jenengan sing dereng tresna-tresnanan apa nggih wonten? Apa? Yagen jenengan sing dereng tresna-tresna. Enek kuwi sing anu kuwi sing rebab kuwi kukune dawa kuwi lho. Lah nggih. Ki mang tak suwangi ndaraku lek garisan rada meketho tibae kaya kuku jempol to, Mas. Oh, kukune dawane semeter kuwi urung tresna-tresnanan. Iya. Nek wis tresna dikethok, Mas. Heeh, kuwi ya sarjana, sarjana seni. Oh nggih. Luar biasa. Sing gender kuwi malah doktor kuwi UNS, Nduk. Sing gender iki Mas Joko ki doktor. Ya. Dokter Mas Joko. Ya, dokter di UNS Solo. Nggih. Mas engko aja mulih dhisik ya, Mas. Ya. Ya, diaturke ninggal katresnan, dados. Mas. Terima kasih karo sapa kemu? Oh nggih, terima kasih. Mas sinten wau? Iya. Om Om Rehan. Om Rehan iki tasih brondong, Bu, mbok menawi. Iya. Ingkang ngersakake brondong. Iya, iya, iya. Ya, matur nuwun ya Mbak Ani. Ya coba saiki Lintang Kairo. Ya. Malam ini juga streaming, Nduk. Mbok streaming. Lewat saka channelmu. Heeh, Dalang Tengkleng New. Nggih, kalih menyapa teman-teman yang live streaming nggih. Wah, teman-teman, iki live streaming iki ana sing do ngersake lagu dari netizen-netizen iki lho. Nggih. Ya. Ngersakaken lagu menapa? Ya coba iki tak macane. Sing dalu Pak Dalang Tengkleng, kula Yadi Kutrit Drugan mantan Lurah Trobayan Kalijambe Sragen. Nah, ngerti yo wau ngajak mayang teng Demak tiwas aku ora melu jebule ana bintang tamu Lintang Kairo karo ya karo Mbak Hani ya. Wah, ya nyuwun lagu Imbang Ana Katresnanku ya. Nggih, siap. Kanca-kanca mantan lurah sak Sragen. Oh nggih. Nggih. Ning saderenge niki kula nyuwun pangapunten. Apa? Menawi wonten kelentunipun kan sing ngriptakaken panjenengan to. Iya, ora apa-apa, Nduk. Aku ki ora masalah. Kleru ki ora masalah, menungso ki ndek kekeliruan. Iya. Ki ane meneh Tarno Tania wilujeng dalu nderek monitor Mas Tengkleng nyuwun podang kuning kagem sedulur PDKT. PDKT ki mudeng urung, Nduk? Pendekatan. Ora. Lah napa? Penggemar dalang Ki Tengkleng. Oh alah. Ya. PDKT. Ya, PDKT. Dalang Ki Tengkleng. Ya. Wasip niku. Ya, sedayanipun salam kagem Nduk Lintang Kairo dan Mbak Hani Kusuma. Nggih, terima kasih. Ya, dari saya Tarno Tania Jakarta. Wah, saking Jakarta nggih. Nggih. Yen meneh ngadinu nyuwun lagu masak kersane sampeyan Ngadinu Pondok Wungu. Ya. Mas Ucok, ya Pak Dalang nyuwun lagu. Nah, ya kuwi Taman Jurug dan imbano katresnan kagem sedaya kemawon sing rawuh utawa ingkang online kula saking Bang Ucok Solo. Ya, matur nuwun. Ya, matur nuwun. Mandiri, Putra Mandiri. Peh kuatah sangat nggih. Wow, ki nek nganti sakan kuwi nganti sak klengere. Ingin melupakanmu tapi cinta lagune Pak Tengkleng diumbulke dari saya Putra Mandiri Sragen. Oh ya. Oke, oke. Ya, imbano katresnanku ya, Nduk. Nggih, siap. Ya, kowe bawane langsung kemawon nggih. Ya langsung. Ya ora apa-apa. Bawane Pak Tengkleng ora masalah. Bawane Pak Tengkleng ya. Panjenengan mawon nggih. Ya, bawane aku. Sing duwe lagu kan Pak Tengkleng. Siap, siap, siap. Biyen diimbangi katresnane ngono karo wonge sik wis mati kok. Nggih, niku critane dos pundi to kok saged dados lagu? Diimbangi katresnane ngono lho. Oh, nggih. Oh, wonge yo wajahe ku mirip kaya kowe kuwi. Mosok to Pak Dalang? Ya mirip kaya kowe. Cantik berarti. Cantik. Kula kan cantik. Heeh, wonge wis ora enek saiki. Lah teng pundi? Anu, wonge wis meninggal. Oh, iya. Kena Covid. Pangapunten lho, Bapak Dalang. Monggo. Ya. Saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong manis arep urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang hati kurang bisa lali. Wah, elok sanget. Suwae tos wonten panjenengan niku? Wah, kandhane kok piye. Aku iki gawe lagu pas bulan poso. Oh, bulan puasa. Iya. Saged terinspirasi ngoten nggih jenengan. Heeh, karo wonge tak bayangke ngono. Saiki wis ora eneng. Wujude ya kaya kowe kuwi ngono kuwi biyen. Oh, alah alah. Ning jek nom kowe wonge wis arep wis tuwek. Ya Nduk ya. Saben din langgam sik ya. Nggih, siap. Ya. Aturke monggo. Saben dina mung nglamun jroning sepi sepi samon omong tansah katulung wewayanganmu doni mas wong ayu linalitan bisa. Piye katresnanmu? Mu ya aja ku. Oh nggih. Nggih, sing gawe iki aku ora nuduhku. Aku ki nekoki wonge piye katresnanmu ngono. Iya. Nane nano. Niki mongko Nimas katresnanku. Ku. Nggih. Ya. Mongko Nimas katresnanku bebasane tan bisa tinapa cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Ayo Indene yo. Pinang karo ngilo. Piye katresnanmu? Inggih, saderengipun matur sembah nuwun sanget nggih Bapak. Saking Bapak sinten menika wau? Mbak Ati. Oh, nggih, matur suwun Mbak Ati. Ya, matur nuwun nggih Bu, ngono. Nggih, matur sembah nuwun sanget Bu. Iya. Menika remen kalih lagune panjenengan makane kula disabar. Oh iya. Ya. Nyawer iki mergo kowe kuwi ketok isih cilik-cilik ngono lho. Nek wis gerang-gerang kae wis ora nyawer kok. Nane nano ya. Mongko Nimas katresnanku bebasane ana bisa tinuku cunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Nggih, Matur nuwun ya Mbak Lintang. Nggih, sami-sami Pak Dalang. Ya. Mah, apa? Iki ana pamundutan. Heeh, iki ana pamundutan nduk saka Pak Lurah. Oh, Pak Lurah Hardi. Heeh. Ngersake apa? Duwite iki 200.000 ning rong lagu. 200.000 rong lagu. Heeh. Siji uler kambang, sing siji kutut manggung. Heeh. Uler kambang tak tibake endang, kutut manggunge triplek. Yo, iki, Mbak. Mbak, kayak sinden-sinden kayak Mbak. Heeh. Aku karo duit ora seneng kok, nek karo wong aku malah seneng. Heeh. Duit areng nggo apa? Ya. Nah, triplek kok tak ngomong triplek saya plek, Mbak triplek. Pripun, Mas? Ya kowe engko kutut manggunge pilih slendro apa pelog barang? Lah napa? Nah, slendro ya. Nggih. Slendro menyura. Nah, saiki anu endang sik uler kambange. Ayo, ini endang. Ya. Nah, iki sinden-sinden sarjana kabeh. Anake do kuliah. Monggo. Oh, ngadeg. Oh ya, ngadeg dah. Ora apa dah. Wes, pokoke kon ngadeg pokoke ne. Masa uler kambang nggih ngadeg to, Bu? Mengke kloget-kloget kayak pripun. Janur gunung ukuran pun derajat. karepe nolong sae-sae sae-sae dadose aja lali lemas kowe gotong royong nyambut nyambut gawe. Endang Purwanti. Iki mau ular kambang wis diaturake. Saiki kutut manggung. Oh iya. Slendro menyura, Mbak Triplek. Mbak Limbo. Dalem. Bar Lintang Kairo, bar Hani kok terus triplek apa ya ora? Ya ora apa-apa. Yo jenenge bocah karo bocah karo mbok. Lah jenengan ya mboten pirsa to nek mereka itu saged kaya ngeten niku riyen sing ngajari sinten mang tangklet niku. Weh, piye? Niku lho Dik Lintang Kairo kali Hani niku iso jogetan kaya ngoten niku sing ngajari sinten mang tangklet. Wah, saya tak tekane. Mbak Lintang Kairo, kowe iso jogetan ngono kuwi mbiyen sing ngajari sapa? Lintang napa Hani? Ya kowe karo Hani kowe sik. Kowe Tang. Piye, Mbak? Nek kula joget sing napa sing ngajari nggih Mbak Triplek menika. Oh, Triplek kuwi ya. Nggih, lek privat wau. Kula nyanyine sing ngajari nggih Mbak Triplek kok. Weh. Niku mang mirengke ngoten niku lho. Weh. Ampun sia-sia kalih sing gerang ngeten iki. Yo yo dadi oh aku yo ora ngerti kok yoan kok. Mbak mengke bagianku 200 lho ya. Ya beres, Nduk. Iya, iya deh. Tibano anu anak buahe Triplek to kuwi. Ah nggih, lan jenengan nggih etok-etok lali mbok yo ngelingi jaman ning Kalimantan. Wah ya. Jaman kula jek imut-imute dieret-eret tekan Kalimantan numpak kapal sedina sewengi kampul-kampul dilakoni. Wis jek kelingan ta ya? Alah nggih nalika semanten panjenengan bar putus cinta mbuh karo sapa ke sing ndi-ndi. Wah, jaman jek enom ya? Nggih nek tenan iki mau pakmu mbiyen ngono kuwi. Neng kapal ora kersa dahar, ora kersa siram, gur delek-delek karo cerita karo curhat plek. Heeh. Saiki tuwek sik ora iso ngono kuwi ya. Lho saksine Pak De Joko. Aduh, sing gender kuwi. Nggih, Pak De Joko niki ya Pak De Joko panjenengan. Oh, Pak De Jono. Wah. Nggih. Niki dalu niki jenengane dalang ampuh nomor 1 lho Mas saestu niki. Lah ngapa? Jeneng dalang sak Nusantara niki to, sing penggendare niku dokter namung jenengan lho niki. Nggih, tenan to? Lho saestu niku. Iya, heeh ya. Penggender dokter ya mungkin aku dhewe. Lah nggih panjenengan iki kirang napa? Kebejane kirang napa kok saya arep golek. Aduh ya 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 ya. Ya, liyane aku rene yang dokter kok gender niku rene. Kula salut kalih Mas Joko Daryanto. Niku rencang kula nalika S1 riyin. Oh, ngono ya. Kowe S2 ya? Nggih, lah S2-ne kula sareng kalih adike Mas Joko. Oh ya. Nggih. S2. Saiki Mbak Tripek S2. Nggih. Yo. Coba menyurane. Mboten sah dimirengke nggih, kutut tuwek iki wis ora patek apik. Iyalah, ya ora apa-apa. Coba. Ya. Pamundutane Pak Lurah kok. Iya. Tendang. Ya. Teko ngarep meneh piye? Lah nggih lak leres to, Mas? Lah. Ya. Di Mangga mangga. Mangga mangga Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah mesam-mesem nggih nggih Mbak. Mangga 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 mangga. Rawuhipun para tamu. Ya. Nanonan wangi wangi nyalanya mas putut mangga manas manas ati. Iyo iyo iyo. Ngalap apa nganggo mandhen. Oh. Amben nono ata omben omben nano emanuke kuwi ata omben ben omben ben omben nano. Ngalap apa nganggo mandhen.